dolan wis tak bating ning. Dolan yo sama-sama ngono. Kuwatama. Balik meneh nang channel e Aris Manis e wong los gantenge kok jirai Thailand. Aku sekarang ada di rumahnya maknya Ovisia. Halo, selamat pagi. Jam 10 selamat pagi, guys. Ije esok mak iki meskipun jam 10 ya, Mak ya. Heeh. Kan omahe ndek bombongan dadi yup terus. Padha mak omahku ya ndek bombongan kok. Kapan-kapan dolan rono, Mak. Oke, okay, bisa dijamin nek aku ora nek sibukan. Maknya oke kan dodol terus, heeh. Iki Mas Aris, ada kepentingan apa ndang crita ning channel-e? Iki aku dolan ning kene, Maknya, yo pengen dibilang pansos yo, Mak yo. Gak apa yo. Ora apa-apa. Sesama sing buka channel iki rasah muni ngono, Mas. Maknya iki pokoknya biasa wonge. Muga-muga channel-e sampean malah tak dongakno. Amin. Ndang merosot tinggi kok. Amin. Sing kenal maknya ambek tak dene Bu iki lho Bu iki pendatang channel baru Mas Ari Manise ngono. Dan lho adek Aris apa anake maknya ora iki wong asli Menden. Asli Menden. Asli Menden emang ngoyo-ngoyo jam 09.00 dolar rene petik-petik isuk lho maknya digawakno roti guys. Makasih ya Mas Ari ya. Digawakno roti maknya. Oke maknya. Lah ya tak buka nih maknya. Iso-iso wis digawakno roti guys padahal sesuk maknya sarapane gede otok. Gede. Ulang tahunnya Mbah Pani jan. Ya. Gawak no. Oh, keren, balas jan, balas. Iki Rosi, apa jenenge mah? Onis Gronis ngono. Gronis, Gronis. Anu kepada apa nih maknya? Halo Mama Pujati, nanti jangan lupa di subscribe Mas Aris Manis. Iki lo roti nih maknya, wow, glowing. Wes singgah nama. Glowing. Kok dipotong-potong kok sih? Ijo iso. Oke, iso. Iku sing gawe Mbak ponanku lho, Mak. Bu, duwe nggon dhewe. Iya, Mbak. Ya wis, insyaallah nek ulang tahun tak arana njaluk. Gratis pokoknya. Tak ulang tahun nek jane sapa. Somen nek arep ulang tahun, Mak, nek ngabari engko tak nganu. Tak kayak ikut ulang tahun. Enggak, ae sebar aku syukuran insya Allah tak akan rene. Amin. Nek wis tompo ketek-ketek, mana orang tua ketek-ketek. Ketek-ketek iya apa ketek-ketek? Ketek-ketek ngono lho. Yo arep ulang tahun sapa nih? Buat tanggal anek tulisan ini rapote ya sekolah. Etek-etek jere maknya. Lah maknya kan wis entuk pin barang. Wis entuk surat cinta. Eh, engko muga-muga sampean ya tak ngusul maknya ben entuk pin. Amin, ndang oleh surat cinta barang ya Mak ya. Surat cinta pertama, sing kedua pacar. Amin. Wong lumune nek kapra ben entuk pacar. Tak ngomong kene coba pacar sik, ngenteni entuk pin sik. Ngerti mak enak laki jomblo iki. Lah iya. Pengen kecantol cewek kene mah ya. Alhamdulillah. Enggak suci di pandangan ora le. Kuwi nek ra cocok aku. Bocah nom saiki ora kena digathuk-gathukno, ora wani maknya wedi. Kecuali nek petuk do petuk ngono piye. Lebih enak di ponakan-ponakan, Mak. Oke. Tapi jek cili-cili, Mak. Cili-cili ponakane. Eh ya guys, iki dongakno Mas Aris Manise muga-muga melesat dhuwur ndang ngusul sepro iki maknya. Kuwi lagi entuk pira, Mas? 1900. Aku ya diwarai ya Mas, ngene iki diwarai Mama Dame ndang gawe sing akeh ndang bayaran tak turut. Kowe saiki tak tularo sampean ndang gawe akeh dadine ora anu senenge gawe vlog ya gawe ngono. Dadi engko nek entuk akeh kaya maknya 12.000 pira le? 12.500. Nah, samono. Eh, kowe entuk pira wis? 1000 pira? Nek 1900. Eh, sak bubare kok ngene maknya engko terus dadi 2000. Alhamdulillah, bersyukur pokoke. Kok tak pamero karo balane maknya sing cus. Eh, jangan lupa iki maknya duwe channel baru Mas Aris Manis. Wonge rondok lemu ngono. Kaya anake maknya. Lah, Mar Arif terusan Mas Muhammad Arif yang Klaten, oke maknya iki. Terusan Londo Kebrangas, halo yang ada di Karangboyo. Londo Kebrangas mana? Kabarin piye iki? Enek Londo Kebrangas maknya ya duwe. Wis. Aja lali. Aja lali. Subscribe-nya, tombol merahnya, loncengnya, share-nya ya kene ya Mas ya. Pokoknya engko muga-muga sak bubare kok kene iki Mas Aris Manise untuk tuntul. Sing akeh bendang nusul, SMP kaya maknya bari itu layang cinta cinta ngelup-lup ya mak emak cus.
aku mau mangkat ke rumah jam 7 lho, Mak. Jam 7, jam 6 aku digugah karo mbakku. Ris, jare pe dolan ngene maknya, kok gak nyentangi. Iya yo, aku jeng kowe. Gak nyenggeke. Biar bae kowe. Iya, salam kanggo Mbak E Mas Hari, sapa namanya Mas? Mbak Erna. Mbak Erna, thank you ya, ini rotinya Mas Hari, gak ada roti maknya, terima kasih. Mudah-mudahan nih bakul roti tak dungana lancar. Amin. Laris terus. Amin. Rezeki ini baru mumbul. Tak dungana maknya kok Joho, ini Joho. Di sana Joho jenengi Mas. Oh Joho, aku ngerti besok ini kok channelnya sampai nih Mak. Aku mau boleh. Aku mau nih gue nggak tahu ngerti. Gue ngerti. Meskipun aku sering nih cepu tapi gak ngerti nak. Besoknya Joho. Aku tak SMP 4. Pergaulan emaknya itu lo teratan kok. Tapi orang mungut, dodol. Mungut kayak neng pelmi. Kok yuk harus seru? Seru channel. Kok berong? Kok sampai tuh tak derok? Kono masih seru channel. Berong yang ngerti seru channel. Kok santai yuk? Kok yuk tak dono kono? Jadi saling mendukung kono Mas. Aku kira orang pinter Mas. Yang aku yuk lulusan SD. Enes yang tak kau maknya lulusan apa? Semuanya orang lulus. Aku alias SD keplongor. Semuanya orang lulus. SD aku. SD SMP SD S1 SMP. S2 Mak we SD 1 Mulyarjo maknya ki ning SMP sing diku mergane ning SMP opo wong adik-adike maknya sekolah wis ngopeni adike yo ngopeni adik-adikku ki Mas dadine tunggal maknya pinten iya 5 wedok kabeh dadine sing pisanan aku mergawe ki adikku sekolah sing ngusen kabeh kok sing mule metu kabeh. Tapi maknya nih, aneh sih ngadik rentuk mangkrum, tolong gede patahe. Ngono, jadi wong sugih, jadi cowok eling lho. Dekian aku cek umbelen, yuku mergawe, loro-loro. Mungkin nih, aneh sih sugih, mangkel aku tolong gede, tapi wes sadar saya ini. Aneh. Wes biye, ngono, taro-mono, wes kopi. Yuk, kudunya omang, biye nih, yuk. Kopi. Ini jadi wong bojo, ngono. Padahal, maknya tahun 2007, yuk lulus SD. Terus mergawe Semarang, kintir barang. Mergawe Semarang perumahan, kan tanaman. Iya banjir terus. Turu barangi teles kabeh ngene iki jane banjir apa PTT. Ya wis mento, Mak. Wis 87 yang mergawe. Sampai urung lahir aku Mak. Ala urung lahir kok tak deloke tunggale anakku. Urung digawe kuwi aku. Wis. Lah sing mbake cecake jenenge sapa sampean? Mbak Linda. Neng ndi kuwi? Ya ning kono. Neng omah sing tukang masakno aku iku. Oh iya, lho Mbak Linda iki kenal mbek maknya nek pengero maknya ini ratan wonge angger nggowo sepeda nek gedhe iki yo maknya. Engko dicelok maknya, ngono ya tak sapa. Mau jane iki mbake kula iki pengen melok mrene Mak, tapi aku sing gak ngolehi. Ojo Mbak, cek sungkan aku nek omah. Mbak ora apa-apa sok setu mok nek dolarene aku prai entuk. Aja isu-isu dolar iso tak bate. Dolar yo sampeyan ngono. Kuwat ta mak banteng aku. Isu iki aku adang rong mateng ape tangko sarapan kowe tak jamin. Jaminane maknya telo goreng ke wong bakule gedang goreng yo kerupuk kok nggo kerupuk sambel kae kerupuk kene maksudnya kerupuk miskin. Tak kono kae aja Mbak, cek sungkan aku nek. Lah wis saiki tak lekei lampu ijo sesuk setu nek pengen rene-rene wong pengen rene kok ora entuk wong marang gadek kae didulani ora entuk. Mosok namung pisanan ngejak wong sak menawa ora apa-apa maemane enek yo ngene iki sapine jawar wong ya padha aku nduwe sapi tapi saya tapi kan omahe beda Mak omah mapi yo halah padha makku yo ngene iki lho Mak gak percaya delok ning channel kurang yo ngono pengen roh omahku yo sawangan kait letongku pengen roh omahku yo ngingu sapi Pak Ayu kadang Pak kula ngarep tekan merah kene nak ning kono nek mangkot ngarep ora ning merah-merah apa ngarep suket apa kuwi bayem ngene merah. Kadang iki me anu wangkot kapuan kentong getah. Oh, kadang kan nek kono kan iku. Iya ngarep bayem iki bayem iki kula menir kuwi. Apa ngarep kadang teko kene ngarep dalan soalé. Iya nek sampe nek kono urung panen aku ngarep rono sak nek kene panen Pak Amtan dari nek glower Pak. Mare saiki ndek kono ya kalah karo blower lho Mas. Padha ae kene yo yo. Dos kowe ora payu kok. Dos kowe tak dol temen. Tapi nek ning kono enek sing seneng sing nganggo dos, enek sing seneng nggo blower enek. Di sapi piro, Mas? Biyen aku duwe sapi papat, Mbak, tapi papat iku didol kabeh, dike ngayu lemah bakal dike omahe adike. Mumpung enek lemah didol jadi digayuh karo. Karo kesuwen. Mumpung urung kena wong liya ngono lho, timbang kena digayuh awake dhewe dituku pake enekne. Saiki berarti wis gak ngopeni ngono. Wis gak
Mak, biasanya yo ngopeni tukang ngombeni sapi aku kadang nang omah. Tongkong. Oh yo opo e konten? Ku kudu uyah ya rono. Anu aurung kabar konten ning omah, Mas paling kontennya yo ning pawon masak, ngluyur ngono to. Wis tutup. Oke. Sudah dulu ya aku bersama Manya, kapan-kapan disambung lagi ya Manya. Oke, ya. Jangan lupa, Ge. Jangan lupa. Mas Aris manisnya minta di jerot sing abang. Oke. Okay. Share dadi semua penggemar emaknya ambil podo ro Mas Aris manise. Podo-podo sesama duwe channel disumbang saiki. Kepada Mama Pujiati kok tak bilangin wong nek guyu mir kaku. Walah, grup emaknya wong tuwa-tuwa sela tapi nyenengo, guys. Tapi wonge anggere nek omah sae, maknya anggere dibal wis seneng. Wah, ya aku duwe kanca sing luar negeri bareng ya kae tapi yo sender parent bapak sing single parent. Sender parent wae wong tapi yo ngomong aku rondo mak yo ora apa-apa rondo anu kok ora apa-apa sing penting rondo ki anggere wong e ayu yo nyenengo kok yo mah yo ora penting. Wes aja tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Dan selamat berjumpa lagi.